Yang Sukwati lirwih wogung sun pinaringan karahayon kulup sombo yuganing sun bopo ingang sun tresnani kulo nungun dawuh timbal Kanjeng Diwaji pepundhen kulo wasta oningani keporo suwe piswaniro kulup winantu soko ing karaharjan nungun ingi Kanjeng Diwaji boten mangke pambung setunggal mula pepeswari pepeswari padhumuti ngarsa mundi dawuh timbalanipun karo Ageng Prabawi Prama Diwaji karo mentak dumateng piswanan kula ingkang niku Lusraharjo Kasnir Sambikala kepareng putra paduka kula sombo ngaturaken sumeming pangdikonjung ngandhaping padha Kanjeng Diwaji suntampi kandhi gawe suka gembiraning manah ora liya pojo pangestring sun kebar katampiya kulup sombo nuwun inggih Kanjeng Diwaji kula tamiyasa kali pinundi mustaka cemencang pocake rekpon taking panojo mugi-mugi dadosaken jejiwan radhange kayuwanan mrayo gage sartara piswaniro kulup sombo nuwun inggih matur genging panuwun kang tanpa apa Kanjeng Diwaji pepundhen kula sumrambah marang piswane Kaki Prabu Garikaca saka Pringgondani. Nuwun kula katimbalan Wa Prabu pepundhen kula. Apa boyo ingkang dadi piswanira winantu saka ing Karaharjan Garikaca? Mboten manggih pambang setunggal menapa. Piswanipun inggih putra kula Garikaca ing ngarsa pikantuk nugraha agung peparinging Bathara Dadastrana lulus Raharja. Kepareng kula Garikaca ngaturaken sungkeming pabdi konjuk ngandhaping padha Wa Prabu suntampa kanthi agawe suka gembiraning manah. Pujo pangestring sun katampya Garikaca. Dhat nggih kula nampi. Kula tampya sakali pinundi mustaka cemencang pocak ngrek pontaking praraja ndadosaken jejimat radaking kayuwanan Wa Prabu pepundhen kula. Merayu gage sawetara Kaki Prabu matur suwun mbah nuwun wo sesembahan kula diwastiake nuwun dhawuh timbalan Kakang Prabu pundhen kula apa boyo ingkang dadi piswanipun setyaki winantu saka ing Karaharjan mboten manggih pambeng setunggal menapa ripaduka kula setyaki ngaturaken sungkeming pabdi konjuk ngandhaping kula suntampi kandia gawe suku gembiraning manah pujo pengsring sun keberkatampio setiaki nuwun inggih kula tampia sokali penundi mustaka cemencang pocak kekerik muta keng prarojo mungkin dadosaken jejiman radaging kayuanan merayu gage sawetara piswanmu setiaki matur sewu nembah nuwun Kakang Prabu pepundhen kula sumrambah marang piswane Kakang Pati Udawa. Nuwun kula katimbalan Gusti kula ingkang sumpepundhen kula adoh sunawi cedhas suraketake. Apa boyo ingkang dadi piswane Kakang Udawa winantu saka ing Karaharjan. Nuwun inggih Gusti kula ingkang sumpepundhen kula. Piswan mengadi saking patihan mundi dawuh timbalanipun Gusti karo mentak dumateng piswanan kula. Ingam nikok lulus Raharjo Kasnir Sambikala ngadi saking kepatihan ngaturaken sungguhing pabdi konjuk ngandhaping putu Gusti kula ingkang suwun suntampi kanthi agawe suka gembiraning manah ora liya pojo pangestring sun katampya Kakang Udawa nuwun inggih gurawan ing kula nampi kula tampya sakal pinundi mustaka cemencang pocak kirepta ing praraja mugian dadosaken jimat radaging kayawanan Gusti kula ingkang suwun ngejaba saka iku Kakang ingsun durung arsa medharake kan sun penggaliake ariking pun Kakang nimbali kadang sutana ingsun nimbali kadang perdo kadang taruna kenen munggah panangkilan ageng ewa semono ingsun durung arsa medharake ingkang sun penggaliake amin ingsun kersa nguningane munggo pakartining tata raharjaning negara Ndorowati ingang iku Kakang ora ana maning ngejaba sira Kakang Udawa kang meneng atur palapuran bab perkara kuwi nuwun-nuwun inggih kathah pidhasa panjenengan ing samudra pangsami Gusti kula ingkang suwun
matur kanthi terwaca. Katiti para menteri bupati sedekare pusdulur Prabu Jak sale betingkang reput sumring wajib ning negeri. Mingga para kadan ora praja siang patra titasang gegladen ulah kridane peperangan. Ingat dipugladi teng sangiring para bintara minggaing prawira. Mbok bleh sawan-sawan wonten para mekos saking sak yumi langkah perduka Gusti kula ingkang suwun. Melaturi Darnendro kang sekeco pakatenipun boten badhe ngusiwani Gusti. Bagus Kakang Udawa. Ngejawi saking mekaten menika Gusti kula ingkang suwun. Iya Kakang, kauningan katitik para kula ingkang sami dumunung madhering kita dusun ngadusun. Mboten wonten kalumampan Durjana, Mara Padu, Cecuwilan, Wanudruntik mboten wonten. Sedya menika sami sayek saka kathi sami mundi dhawuh Gusti ngupati dumateng karah harjaning negari. Mekaten atur palabranipun kang adi saking kepatihan kathah pidha slepet nyungging samudra pangasami Gusti kula ingkang suwun. Bagus Kakang Pati Udawa. Cukup pesiro jebegan kapenal lair tumus sing bartos menggalake toto rahrajani negoro Ndorowati. Moga-moga negoro siang mantroarti tansah kali sing sambikolo, kali sing boyo, kali sing gudo recono. Winasis ngendika ake. Pakartik-pakartik kang wis becik mugyo lestari sadangune Kakang Udawa. Nuwun inggih Gusti kula ingkang sampun pundhen kula. Samba kula nuwun dhawuh timbalan Rama diwajib pepundhen kula. Maju ke para ngarsa piswanira kula nuwun inggih ngestuaken dhawuh. Lir sapatin sun tumiling mango lade pos pito endah kang warni sekar warsike ku menyuting tias ku menyuting tias boyoto jatuh kromo diwajib pepundhen kula sawise nganakake bagi binage marang sira lan kadang werdo kadang taruna ingkang wis padha sebo mongga panangilan iki ana wigati sing manter kang pun bapa kudu dingerteni
Nuwun inggih Kanjeng Diwaji pepundhen kula wonten pigados punapa suraos ingkang pundi ingkang badhe pun aturaken Kanjeng Diwaji. Nderek nyun miteran putra kula Kanjeng Diwaji pepundhen kula. Iki ora tau-tau Garikaca kadhamu saka Pringgondani sowan mrene. Mestine Garikaca sowan mrene bakal nyarawidakake wigati. Mulai ngang iku kulup sira jajar aning sisi kiwane pun bopok Garikaca supaya maju ke Parangasa. Nuwun inggih Kanjeng Diwaji pepundhen kula Kakek Prabu Garikaca. Nuwun dawuh timbalan Wo Prabu. Maju piswanmu apa wigatining swanmu rene Kakek Prabu Garikaca. Lestu aben dawuh. Kakek Prabu Garikaca. Nuwun dawuh timbalan Wo Prabu pepundhen kula. Kena diarani Kitab Guna, boyo taun janur gunung kadingaren.
ora tau-tau sliramu suwan mrene tanpa kanca dhewe munggah panakilan Ndorowati. Apa sing dadi wigatine piswanan? Apa sira suwan mrene karepmu dhewe? Apa sira suwan mrene dadi utusane pepundhenmu Pandhawa? Apa sira suwan mrene dadi utusane Kakang Semar ingkang gumrenggeng? Nuwun inggih. Wah, Prabu kepareng ngunjuk atur sumlatur katur ngandhaping pepodo. Matur kanthi termaca. Sewu lepat nyun kenging samudra pangasami kula gari kocoswan Ndorowati. Iya, pun wa gedhe paring pangapura marang sira. Sawanipun kang putra kula gari kaca dados putusanipun wa sinuwun Prabu Puntadewa. Dadi utusane wakmu Prabu Puntadewa ing Amarta. Nuwun inggih. Ugi ngemban dawuh utusanipun Rama Werkudara. Dadi utusane Ramamu Werkudara. Nuwun inggih. Wigatine sepindah atur uninga. Sepisan atur pangerten. Bab perkara apa Kaki Prabu? Ngaturi uninga bilih Jeng Bibi Wara Sumbadra sesasi kekempungkur ninggal kasatrian Madukara yang sukma mustikaning jagat. Bibimu Wara Sumbadra sesasi kekempungkur ninggal kasatrian Madukara. Nuwun inggih. Jengkare mboten saged dipengertosi wonten pundi papan durungipun. Jengkare ora ana kang ngerti. Nuwun inggih. Lajeng Madyasasi. Madyasasi setengah wulan. Nuwun inggih. Paman Pangeran Janaka murca ninggal kasatran Madukara uga. Miat elang ning kalangyan aglar pandangmu. Nolir kekunang surem sorotetan panjang purnami kekono jadi sawise sesaksi sing kepungkur Bibi Werkudara murca Madyasasi marju tengah sasubulan setengah bulan sing kepuri pamanu Pangeran Janaka uga murca. Nuwun inggih. Murcane para pepundhen Pandhawa mboten wonten ingkang ngertos wasinun Prabu Puntadewa mboten ngertos Kanjeng Rama Werkudara ugi mboten ngertos. Wong tuamu kabeh padha ora nangka ngerti. Jimat urip mulut cumbu pamong sejati Kakang Semar ingkang gumrenggeng. Wo Semar nolo garing pitru bawor uga mboten ketingan. Wakmu Semar garing pitru bawor uga ora katon. Nuwun inggih. Mbok menawa Kakang Semar garing pitru bawor ngetut muri murcane Yayi Pangeran Janaka ing kasatran Madukara. Nuwun inggih. Lanjur kepriye Kaki Prabu? Dawuh utusanipun Wa Prabu Puntadewa kalian Kanjeng Rama Werkudara. Wa Prabu katurih tindak ngamarta ing mangke badhe dipusuni witerang paman Pangeran wonten pundi saged pinanggih lan botenipun gumantung Wanata Ndorowati. Pun wa supaya njujug mring ngamarta ing mengko janukaning ndi bisa ketemu lan orane gumantung dening purwaku. Nuwun inggih. Sigra bala kang tumingal ajambo samya medal lir tatit wirting kudu moncarnya mangundoni timbenjang sangaji micil. Laing kata Sang Prabu Kresna Imbalacara dring atupan purukandhek sajroning kendel
Ing mengko nguningane omingku kula perenjak monyong ganter-ganter munggah ning wewungan. Tuwi nguningane mibripun kumpul kejer mibres para wonten madring pandhapi agung. Ecar kuna kupu sakle wengi godo parin dan tusakan gegereng Noro Projo. Noro Projo pun ditom niko gimniko Noro Projo dorati menggah menggeket dosa pokat manggi kromo wontering pak gelarin jahe wontertno denowo raksasa semunggah panangkilan dorati lampai pun sang denowo kados manyar sosro nyundam susuh. Nuwun sewu Gusti Ratu Dorati. Kula butuh kepareng derek minggah panangkilan. Kepareng menapa mboten Gusti Prabu? Napa kula dipun keparengaken minggah panangkilan napa nggih kula kapringen to sumten ing pagelaran Jawi? Lah. Yang sukma mesti kaning jagat. Gari kanca nuwun dawuh timbalan pagelaran jaba ana buta tembungar semunggah panangkilan agung senajan to kae buta ning kae tamu perlune yen ana tamu dihormati sira jajaring sisih kiwanipun kok buta kae dikeparengake munggah panangkilan. Ngestoaken dawuh Wa Prabu pepunden kula. Oh,
sukmo mustikaning jagat. Ringet marwe rantos napas rebut rucul gito-gito piswane. Ana butuh munggah panaglian agung. Adalah nuwun-nuwun sewu Gusti Prabu Kresna Ratu Ndarawati. Kula kepareng minggah panaglian badhe nyarami dagengken ing dados pigantos ing pisuhanan Gusti Prabu Kresna. Lepat nyengeng gengeng samudra pangasami kluswan boten tinimbalan boten ngontenaken secolok langkung rumiyin. Ora katur namolo katur Narendra Ndarawati yang sukma mustikaning jagat. Kulup sombo kula nuwun dhawuh timbalan Kanjeng Dewaji. Ana burta munggah panangkilan sira maju kepara ngarsa tak paringi purba asesa supaya murba marang piswane buta iki. Nuwun inggih ngaturaken dawuh Kanjeng Dewaji. Thank you.
yekso krudha kakiri-kiri geng nyulir Prabu Abang kau lagar mangwe mungsu Abang mangwe mungsu sru sing ngolawan ado Buta Penjenengan sinten Raden? Aku Raden Samba. Penjenengan sinten Raden? Jenenganku Raden Samba, ya Raden Wisnu Broto, ya Raden Purwadigandha. Jenengipun panjenengan menika sinten Raden? Jenenganku Samba. Sinten? Samba. Samba. Iya, jenenganku Samba Wisnu Broto, ya Raden Purwadigandha. Oh inggih Raden nyun pangapunten. Panjenengan kekasih Raden Samba. Menapanipun Ratu Ndarawati. Aku putra dalem. Nun. Aku putra dalem Ndarawati. Aku putrane Prabu Kresna. Panjenengan putra dalem Ndarawati, putrane Prabu Kresna. Iya. Oh inggih. Panjenengan Raden Samba putra Ratu Ndarawati putrane Prabu Kresna. Nah kowe bener tembung kowe mau. Panjenengan nyedhak kalian kula kagungan kersa menapa? Aku diparingi purbawasesa supaya murba pisuwanmu. Napane? No. Aku supaya murba pisuwanmu diparingi purbawasesa dening Kangjeng Dewaji. Oh inggih. Panjenengan kapripur bobiswaran kula pikantuk perbuasa saking Ratu Ndarawati. Iya. Oh inggih. Nggih nyuwun pangapunten. Kowe ngerti jenengku, aku durung ngerti jenengmu. Genten aku takon karo kowe. Jenenganmu sapa? Napane? No. Jenenganmu sapa? Jeneng. Mboten jenang mboten. No. Sing ditakake dudu jeneng ning jeneng tengaring ragamu ki sapa? Oh, Raden Samba. Kula ingkang nama Tenung Turanggamaya. Oh, jenenganmu Tenung Turanggamaya. Kula menika Tenung Turanggamaya. Pangkatmu iku apa? Napane? Pangkatmu apa? Mangkat kula menika jam 09.00 enjing. No. Sing ditakokake dudu mangkatmu ning pangkatmu, derajat pangkatmu apa punggawa, apa kepatih, apa kowe pandhawa? Adalah. Nggih, menawi panjenengan kersa ngaringi dhateng kula, kula menika awon-awon niku patih. Oh, patih. Menika kula patih. Negaramu ngendi? Napane? Negaramu. Negari kula. Iya. Oh inggih. Menawi panjenengan mboten kirsa kaliyan kula, negari kula saking Parangkembang. Oh, jenengane Parangkembang. Negarane Parangkembang, Patih Tenung Turanggamaya. Patih. Ing semua tak timbaring aku. Nggih, nuwun sewu. Kula menika sampun sudah pengrungon. Kula menika buta budheg. Kowe budheg? Mboten bedhug mboten, kula mangkate jam 09.00 enjang. No. Yang sukma mustika ning jagat. Kowe budheg? Sudah perungun. Kowe budheg? Ikine budheg ikine dikorok iki. Nggih, kula menika buta budheg. Ning kula menika buta sampun tuna pengrungon tuna pancandriyane. Buta sudha pancandriyane. Pengrungon pun ngirangi, pendulu pun ngirangi, pangrasa nggih pun ngirangi. Tenaga pun ngirangi, pengambu nggih menika pun ngirangi.
Oh, dadi ke sudo pancandriane. Nggih, kula menika sapa sudo pancandriane. Pengambu nuju-nuju keslintu. Tempe mambune tahu. Lah niki nuju-nuju kesliru niki. Sing nuju-nuju kesliru mari gembus mambune sinden. Lah niki. Ning nuju-nuju mungkin angger pun keberingat bergembrobios sinau sop di kebudeg dagu mboten budeg. Oh yang wis keberingat yang kebrobos suas ora budeg mboten budeg. Nah niki pun kemercak keringat dulu. Nah niki pun plong niki bagus wis ora budeg mboten kula bagus lagi. Kowe patih saka negara para kembang, patih tenung Turanggamaya. Kowe patih mesti kowe duwe ratu. Gadah ratu, duwe ratu. Nggih gadah. Kula gadah ratu setunggal, kula busal dipun ikut. Lho. Dudu ratu kowe mau. Ujar kula ratu tunggal dengkek. Lho. Yang sukma mesti kaning jagat. Ratumu jujuluk Prabu sapa? Ratu kula jujuluk Prabu Bodro Kesumo. Oh, ratune Prabu Bodro Kesumo, negarane para kembang jenengane Tenung Turanggamaya. Lah menika sampun leres Raden. Ado marane kowe saka negara para kembang jujuk marang Praja Ndarawati. Lagi duwe karep apa? Aturna sing dadi wigatining pisuwanmu. Ih, ngestu akan dawuh. Kula tebi saking negari para kembang jujupane Praja Ndarawati dados utusanipun Gusti Prabu Bodro Kesumo. Sepindah atur pangerten, sepisan atur pangerten. Pilih negari para kembang lagi pagebluk praloyo. Negara para kembang pagebluk praloyo, pagebluk sesakit. Wonten jalma saged enjang pejah sonten ingkang saged sonto saged pejah enjang. Ujung ajar pendhita resi mboten wonten kang saged ngilangaken sesakit menika Raden. Ora ana sing bisa ngilangake sesakit kang tumondhok ning negara para kembang menika mekaten Raden. Lajeng Gusti kula Prabu Bodro Kesumo nglakoni talabrapta masuji wiraga nglakoni mertapa. Pikantuk sasmitaning dewa. Gustimu tapa pikantuk sasmitaning dewa? Mekaten Raden. Pak ngandikaning dewa kang katampi. Sesakit saged ical ilang saking negari parang kembang. Menawi negari parang kembang dipun tumbal mawa sekar Wijaya Kesumo. Sesakit bisa ilang yang ditumbal mawa sekar Wijaya Kesumo. Mekaten menika Raden. Lanjut kepiye? Kula tebi saking negari para kembang jujuk sawan putring Praja Ndarawati kapuri nyuwun panilan. Nyuwun lilanipun Gusti Prabu Kresna kapuri nyuwun ngampil sekar Wijaya Kesumo. Tembungipun Gusti Prabu Bodro Kesumo menawi kepareng nyilih, menawi dipusilih mboten kepareng kapuri dipun tumbas. Reginipun pinten dawuh Gusti Prabu Bodro Kesumo upami sekar Wijaya Kesumo dipun rembuk dol tinubas dol tinuku upami reganipun gangsal 11 yuto kula badhe numbangaken 10 yuto mangke dipuserat dados 17 yuto ajeng nggih bateni kula Raden. Dadi yen kepareng dituku yen 15 dados 17 yuto kepareng mboten kepareng kedah dipun parengaken. Menawi tembung kula mboten dipun keparengaken kula dipun paringi purba wasesa. Menawi sekar Wijaya Kesumo mboten dipun betha dening kula negari Ndarawati kabeh dipun dawuh blabur samudra sarabanung cendol mripat blegethuk krikil untu cendol mripat. Kaipun negari Ndarawati kapuri dipun damel karang abang lemah irengan Raden Sumo.
saya pengaluyu. Sumpeno sumusuk peng rasa jati Kula nuwun timbalan Raden Sangga. Cukup tembungmu. Ya kan bakal mundut. Sekar Wijaya kesuma. Bab iki dirbo sing aris. Dirbo sing aris. Sekar Wijaya kesuma. Apa dipundhut dening kowe? Aku teng anake musyawarah. Penjenengan badhe ngelakaken musyawarah, bakal anake musyawarah, bakal anake rerembagan lawan Rama Diwaji. Penjenengan badhe ngelakaken musyawarah kalian Ratu Ndarati iso apa Sekar Wijaya Kesuma bakal disilihake, apa Sekar Wijaya Kesuma bakal dol tinuku. KEP medal pasilan kowe ngenteni ning alun-alun Ndarawati. Kula medal pasilan ngentos wonten ing alun-alun Ndarawati. Kowe ngenteni ning alun-alun Ndarawati. Lek ngentos wonten ing alun-alun Ndarawati dangu menapa mboten? Lho, yen suwe arep piye? Menawi dangu niku tiwas keleresan, kula ajeng tumbas bakso kriyin. Lho. Tungkak medal pasiran yo nyunta baik pastu Raden kula mentos ning alun-alun Ndarawati. Ojo turu sore kaki. Garikaca nuwun dawuh timbalan Setyaki, nuwun dawuh timbalan lan Kakang Udawa, nuwun dawuh timbalan Gusti kula ingkang sampun pepundhen kula. Sira Jagaya cacilik aja ninggal kapritan ning diundhakake kapritane. Samba nuwun dawuh timbal Kanjeng Diwaji, sira bisa nisihake denowo medal pasilan ngenteni ning alun-alun. Ditututi dirembug karo naris. Yen bisa jung nanti dadi pasulayan gedhe ne dadi peperangan. Ning upama dadi peperangan,
Kari koco nuwun dawuh timbalan wa prabu. Upama kae buta dirembuk dadi peperangan. Senajan to kowe tamu ning negara Durati ning aja dipadake karo tamu liyane. Bela perang Sumbangsih kaya aning negarane dhewe. Nuwun inggih sendika dawuh. Kakang Udawa nuwun dawuh timbalan Gusti kula ingkang sampun pepunden kula pisuwanan bubarna. Bab iki undangake mring kabeh para prajurit aja ninggal kaprenan undakno kaprenane. Nuwun inggih nyun tambing pangestu Gusti kula ingkang sampun kepareng adi medal pasilan sing ati-ati Kakang Udawa. Lengser saking terpaksa sono ngagem gamparane reteken wulo gadi moyor-moyor kang bewenawu busana maneka warna lungsir bang lungsir kuning ijamang Sang Retno Sarma Kencana Kicaka Alon Ngandika Alon Yen Sang Nata Tindak Katowo Sang Prabu Gusti Panipura nginipun paring dawuh kang sampun kawedhar. Wikawiku sabdo pendhita ratu, wikawiku pendhita jalma winasis kang katrima tapane. Sakliwa sawendo pangandikan narendra kawedhar pinundhi ing kula sak negari Cinandra Pindha Kresna Prawitasari. Kresna Hyang Prawita Tilasari jlajang yayah mangsut sing kertas yen tumetes mboten saged ical jleg tempurung ing tapak sesana. Sang Prabu Kresna jengtar saking palenggan kondur gedhatur nirebeg ing sang yane Prabedya Sripi sesarengan pamboyonging songsong gawat. Kadang dawa kanthi swasana saking mandra kondri punata Ndarati. Sinaos wonten Denawa badhe damel pangontran-ontran ing nata Ndarati Narendra panitis sing Wisnu Binatara. Mila kondripun mencorong yayah rembulan kang wanci purnama. Padang bulan kekencaran nadang ing Yeah.
mergo sagunging jajan. Oh, sang anggike sang resikane koputro kangen jok saking wiyati. Oh, Ratuwo sang Prabu Kersa jekar saking panggan kondrung kedaton kondripun lulus Raharjo. Sang Prabu Buting Kersa ningani rerengganing gapura. Prabu Kersa ngrasi busur ke Prabun sigrungake busana kapanditan manjing sanggar pamujan meminta nugroho peparing bata nyuwun maring panguwasane Gusti Kakawasa marang jagat mugi-mugi negara ndurati kalisner sambikala sinegeg kamurbing kondo. Kocap kacar tegeton dalam karono nebiakan caket nyaketakan ingang tebih nggambaraken kemonten mating taman panti lelangan jumbulan anut mering manyumunipun bapak ingin kagungan dalem kabri ngontenaket limbukan milokulung nggambaraken limbuk cani kang lagu suko paling suko kanti sulaiman kados satu alit mongso kerambil. Thank you.
dalem yo tembang apa kowe mau niku bajing loncat iringanipun Jaipongan iringane Jaipongan nggih sinembang kowe mau sapa so.